Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya lur, ketemu maning lur, mancing maning guys, sore-sore lur, nang spot wingi lur, spot sing lagi ending wingi apa ya, sing panen kayak, kayak wakai keton lur kayak gede-gede kayak, sebelah mana kayak, tapi ora gelemangan maning, ini wis jajal karo geduk ora gelem, yang ngawane geduk tok. Niate arep mancing iwak cilikan microfishingan bae lah. Oke lur, oke. Umpane pergetukan gak warung plastik kayaknya lur. Mau kaki gacor, iwake mangane banter, mentong kok mana. Oke lur, yo lur. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung dihap apa ora sih mau. Ora jaren lur. Banyune main banget yakin. Cus ihir mau temenan lur. Gue babon keneta. Yakin babon temenan. Cocok banget ya spotnya yakin idaman pol. Nah, telah sebelah kene lur. Tuh kita ini kakean maning. Oke. Oke lur, yuk pasang kembali. Spot wingi ya lur, jen aduh syahdu banget kena. Pokoknya jen syahdu pol. Nengisor wit gedang, sorbit gedang, bejar pondasian deh. Oke jen syahdu pol, oke set jus, aduh ora kena. Nyut